Kucoro kempisane oleh kemenangan patik-patik madrin bisa dikalah. Lajeng anggih margi ingkang kados pundi madrin saged dipun kawonaken kanthi cara ayo kowe kabeh padha gawe luwengan ana ing papan meluwengan yo mengko yen to wis luwengan dadi patih-patih madrin disumbari dheweke ben nututi payu ning awake dhewe tanggurung bakal tegur ayo ayo padha luwengan. Sing jero sakdeg sakawe. Sun sampun dadar siluwun batu. Sumigiro kang sumbarane. Kene kula mas. Mati, mati, mati. Ayo, yen pancen thank you.
buah apel. Oke. Selamat malam buat ibu-ibu semuanya. Dobel-dobel kanggo masyarakat Ndoro Kandang. Apa engko? Acara pitulasan, ya. Acara alal bialal. Alal bialal. Pemuda Karang Taruna. Nggih. Kabumi barang kurang. Iya, ya kabumi ya dobel pokoknya komplitan ya, Nduk ya. Komplit rata. Spesial selamat malam diucapin buat ABK-ABK Ndoro Kandang semuanya. Nggih. Sing dino iki rame-rame, rame-rame, seneng-seneng. Turunan nganakake tasyakuran atau ya, alal bialal. Nggih. Nimbali ketoprak Wahyu Manggolo. Nggih. Ini mau digoyang dengan tembangnya Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Langsung aja yuk. Langsung aja, Mok. Kita goyang-goyang lagi. Iya. Oke, okay. Apa? Entah suara. Oh, ini atensi sayang, iya. Baca dulu. Buka sik, Dok. Alah, ya oke. Okay. Tenang aja, Dok. Nek menawa nek menawa disesel-sesel nek kene, Dok. Alah kertasnya sing ngandel blok kok. Ya Allah, mesti garingan iki mau. Timas entuk kunapane semangate ra karo wajib dhe garingan. Aduh, ya. Ya, ya bangeten, bangeten. Ora apa-apa sayangku. Piye? Iki surate surate di si. Paring non dhisik. Engko. Di sini mburi ngono. Di sini menyusul ya. Sugeng dalu sandiwara karo Wahyu Manggala saking kula Mas Catur Budi. Nggih, dari Ngepung Rejo. Ngepung Rejo adoh. Oke, dari Ngepung Rejo. Nggih. Mas Bud, Mas Bud kok karingan piye ta mana? Kaya ra kaya biasane ya, Mbak. Iya. Heeh, saya. Badhe kinten salam kagem Bos Bambang. Mas Sanyo lek yatin Mbah Gito bapakku nggih dan Mbah Toyo matur nuwun. Iya, Nyuwun tembangipun Mbak nggih wonten kembang latar masa lalu dan kena goda. Oke. Spesialnya kagem si pendatang baru di Wahyu Manggala. Mbak Susiana Maharani Mega Mabu. Oke, selamat bergabung aja bersama Wahyu Manggala. Loh, maju, Mbak. Sing ndi, Mas? Wis, mbok elah tamani. Lah ya, ya iki sing joget ning kene mau lho, Nduk, sesore uta. Andang dutan mau, Mbak? Joget karo ngene iki kenceng penyanyi sing biru nggon-ngonane cekak mau. Lah mau ke ya kudune ya ngono, Mbak. Ledek-ledekmu ngono iku ben sangar ben koyo penyanyi mau. Tinggon-goni sing cekak-cekak ngono lho, Mbok. Sampai tak goni cekak aku kuwatir kok, Nduk. Kuwatire piye? Kuwatir mak embul nek melu njaluk nganggo rok cekak
malah melu munggah malah kacau. Makmbul nonton piye, Mbok? Makmbul. Iya. Nah, nek Makmbul ora ketinggalan pokoknya. Selalu hadir. Nah, selalu hadir Makmbul. Sugeng dalu ndi le piyaine ning ndi? Mak, ning ndi, Mak? Urung badan karo kowe nek ora ngono. Nek ana apa, Mbok? Ya Allah Gusti le, Mak. Makku iku cilik aja usel-usel lawer jedor kok. Iso rene lho ning ngarep kok iso. Nek ketutuk, Mbok. Oke, sayangku. Iya. Oke, sik. Duh, poco. Isine, Mbok. Isine tak pek aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat datang kepada Ketoprak Wahyu Manggala yang selalu di hati. Iya. Kami segenap pemuda Widoro Kandang dari Karang Taruna Laskar Mandiri dan ABK semuanya aja mau minta request-e yaitu nggih ada oplosan. Wedhus wedi karo bojoku dan tersisi. Mohon untuk dipenuhi ya, Mbak. Kalau enggak saya perkosa satu-satu. Eh? Wani kok piye? Tenan lho, iki tulisane tenan lho, Mbak. Musa atik sisi-sisi musa mbok ora kuat ngatasi atik. Paling lapan lah ini kilo. Piye, Mbok? Ora atik kuat ngatasi. Alah, cung ngono lho, Mbok, jeteles hati-hati lagi bar selapan nang dino. Lah iku jaitane. Heeh, wong ora metu kok dalane kok telas. Ora metu kok dalane. Ijo kandak nang ngendi kandang. Bayi ini metu kok ndi, Mbok? Golek dalang dhewe. Kok irung masa ora irung. Ndi? Kacau. Kacau. Iya. Oke, ngaja ya, Mbak. Langsung digoyang. Iya. Ada satu tembangnya permintaan. Tadi juga yang punya kembang latar. Iya, kembang latar masa lalu Kenogodo, oplosan dan lain sebagainya ya. Langsung aja digoyang-goyang lagi bersama artis-artisnya dari Wahyu Manggala. Tampilkan dulu. Iya. Apa sih, Mbak? Apa sih? Dalam. Oke. Ben gak ngantuk, gak ngantuk ya. Iya, sih, gak ngantuk. Kasihan digoyang ada wedhus yo ana, prosan yo ana. Saat tembang yang ada Wedi karo bojoku bersama Jang Anissa Ali. Iya. Yo, tancep. Wedi karo bojoku. Yo. Wedi tenan aku, Mbak. Wedi tenan ya. Pulang rasa ini gak wani. Buat dorong anda. Thank you.
bojomu, wedi karo bojomu, wedi karo bojomu, wedi karo bojomu, wedi karo bojomu. Aduh ndak, wedi tenan. Wedi tenan perkara ning ngempet iku mau ya ndak. Ngempet apa, Mbak? Ngempet mesti. Ngempet wedi tenan. Dadine terus wedi-wedi tenanan ngono lho ndak. Lah iya. Junne doang ndok. Ah yo yo. Oke, Bro, makasih, Bro. Nang dibuka, ndok. Iya, Mbok, buka kene, Mbok. Dadiye ceblok, Mbok. Ceblok abung-abung tiwas mripatku tak bentir-bentirno. Tak kira biru-birune, Mbok. Abung-abung tak derni satusan ewon. Lah terus sepentune? 10.000 metune. 10.000 ngene iki nek genepe 10 yo akeh, Mbok. Malah gatok yo, ndok. Lah iya. Aku gregeten karo ABK cah kene. Kenapa? Nek penyanyine sing ijo mang karo sing ireng nganggo rok cekak-cekak ae dunjuket ning ngarep. Jogetane sangar-sangar apa, Mas? Bareng saiki lek dhekku sing dunjuket nganggo rok dawa-dawa dogah malah do ngantuk. Marai ngene, Mbok. Marai ora mbok dang mbok roki mang apa? Sesuk tak gawekno rok nduk sing cekak-cekak ngono lho. Iya. Rok sing kuwe tak udele ngono. Kuwe tak udele rok, tak udele ana. Udele lah sing paling elek dhewe. Udele bodoh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua anggota Ketoprak Wahyu Manggala. Amin. Kami dari Karang Taruna Laskar Mandiri. Dan iya, selamat malam diucapin buat Laskar Mandiri. Jik. Dan para pelaut kusam. Para pelaut kusamnya, moga-moga untuk lunga melaut, untuk nyambut gawe ning gune lautan ya nduk ya. Iya, Mbok. Moga-moga diparingi selamat, seger kuwarasa ning laut. Moga-moga mulai kapale yo along, untuk iwak berah, untuk duwe akeh ya nduk ya. Amin. Amin tok isine, Mbok. Iya, ndonga-ndongakno sing apik. Iya. Eh, minta lagune ada Capeng Gunung. Balonku ada 5, oke. Okay. Dan bebek ada sekali. Balonku ada 5. Dah! Apa lu balon? Ya Allah, menicu lo tidak. Aku lali. Kok potongane cah wedok sing kebletan niku. Lah aku sing lak kudu ndang dor aku. Kaya pesek ae kebletan ora kaya dor kok wis ngedor iki. Maju. Wis golek. Nah, kami minta Mbak Pesek balon kada 5 jare Mbok yang menyanyikan. Ada 5. Eh, enak ya. Kaya ora Mbak Pesek kan nyanyi balon kada 5. Oke. Permintaan ada banyak sekali. Nggih. Langsung dok ya dituruti ya Dek ya. Aja, Mbok. Timbalin nih artisnya. Kang Sandy, ini lo mbak tuan rumah mbak. Monggo diajeng pesek, pesek, balonku mbak. Balonku, masa aku mau nene aku penyanyi balonku mbak. Tak nyanyi no aku, aja. Eh boy, pas boy nyanyi no, lah terus aku bawa bagi Sandy. Mbak nyanyi no nek, aku tak kuamplengi lo. Mak Emi yang delak mesti ya. Ya. Nah, diaturi sing penak ndok. Lagune apa? Diaturi wedhus, Mbok. Wedhus. Oke, wedhus. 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 Weduse, ayo digoyang bersama jeng pesek. Oke, langsung aja ditancep. Ada saat banyak wedhus. Langsung aja digoyang lagi bersama Wahyu Manggala. Mainkan drum. Oh,
aduh sih. Jos tenan ya mbak. Aduh nanti meruntus dok. Oke, dilanjut sayangku. Lanjut lagi. Mbak menawi ibu-ibuku badhe ngersake lagu. Monggo lo, monggo lo. Rasa hewa-hewa lo bu. Rasa hewa-hewa, ayo yang depan lagu dangdutan nampak campur sarinan bu. Gimana? Kapa ngono bu, sisa mbak ono bu. Ayo kapa ngono. Ile mas, mas kue kok deple-ple gini lu sih mbak delok iki opo. Kok malah ngale turu. Oke, iya. Dilanjut nak. Lanjut lagi. Lanjut dipanggil biduane. Iya. Lagu ini tadi permintaan ya. Dari ngepung juga nanti dituruti. Iya. Jok khawatir pokoknya. Langsung aja ya mbak ya. Dari Mas Bud tadi ya. Oke. Langsung aja ditampilkan dulu. Bersama Jeng Susiana Maharani Dewa Saputra Samudra India. Yo. Masa India ngono modele. Percingan India ya kaya mbok ingin ikin do irungin biangir kenenggo ngiri semangko. Hah? Ini kok percingannya mau negro. Loh kok negro? Negro itu irang. Negro putih maksudnya. Malah yo yo. Nek ini ki modelnya orang India. Model India aku mbak. Iki India neng yo podo bangire. Nek mbok em bangir mengarep, nek kue aku. Bangir menjeru. Ya. Ceritanya aku demen gak akan ditilih pak aku mbak. Mulai nah, aku ngene. Gak akan ditilih. Terus dati kok neku. Irungin kepecah penawa. Iya. Saat ini. Bangetan apa aku ya mbak? Ya Allah, ya Allah. Orang wayahe metu kok kudu ditiliki terus, Bu. Ya Allah, Pak Anda. Banget tenan ya, Pak Am sing ndi, Dok? Tenan ngomong ora tak gowo, Mbak. Wis tak pegat kok mbok elingno ae. Oke, diaturi apa saya? Diaturi sing gambyak, Mbak. Sing gambyak apa? Oplosan. Oplosan. Kok sawu le, Mbak? Sawene mek 10.000, Dok. Engko dimboi, Mbak. Sing 50 iku di enteni ponak Am ning nggone omah lho, Dok. Loro wis an. Iya, loro wis an teng cerengek iki kok lho, Dok. Lorong ini ki musa karo kowe mbek nongono mbok eji koyo perawan. Kok iso koyo perawan ku kepiye, Mbak? Kepiye loro ora metu kodalane kowe sitoke bedengan metu kodalane. Lah iki metu kon ndi, Mbak? Tak blekno wetengku dhewe. Bendang metu. Lah nek ora tak akal ngene mogol, alah yo yo ndera wedokan terus. Nek ora tak akal ngene yo wah kacau ditinggal wedokan terus aku ya. Cocok nek ngono. Cocok ya, Ndek. Oke. Oke. Oke, gitu ya. Ada oplosan. Monggo, yuk. Langsung aja, Bro. Oplosan, spesial buat yang depan juga diucapin selamat malam.
Mbok. Mbok 50 ngono lho. Oke, dilanjut sayang. Dilanjut, Mbok. Dilanjut. Pamundutane mau dituruti. Hmm. Ya dari Ngepung Rejo. Ngepung Rejo. Kena Godo ada. Terus apa meneh? Masa lalu tersisi ya. Tersisi. Oke. Lho, sik. Eh. Piye Mbah rene, Mbah? Mbah, sugeng dalu. Madep rono lho, Mbah. Madep rono kok, Mbah. Ya Allah, Gusti aku duwe adik, Dok. Mbok. Mbah sinten asmanipun? Mintarjo. Mbah Mintarjo saking pundi? Dorokandang. Dorokandang. Ya apa, Mbah? Lah Mbah wedok ndi? Ora ana. Duh, Dok. Ngene yo kesempatanku ngene kok iso awale Mbah. Ora ngale-ngale tak jegate kok kene, Mbok. Direwangi mau menek-menek ya, Mbah ya. Heeh. Mugi-mugi Mbah Tarjo panjang yuswa. Ya, amin. Nah, kok kowe ndedek 50 mang awe sapa? Betul, Kak. Mdewek, lah kok ndi kok ndedek 50 kowe ya nak? Ora. Teletubbies. Tinggi-tinggi. Ora apa-apa, Mbak, gak apa-apa. Alah, Mbak Tarjo. Nek ngene lek kaya bocah lho, Nduk. Rawan Kalimantan. Sampai kembang lawe. Ih, kembang lawe. Iya, ya Allah Gusti. Heeh. Gak gelem joget, gak melu joget, Mbak. Salim karo ledek wis siji-siji ya Allah. Nduk, Salim karo adek, Nduk. Ya. Adek untune urung tukul, Nduk. Wis sombong, Mbok. Wis sombong. Lah kaya bocah arek nduk ning ngene. Bocah apa, Mbok? Rambutnya diponi mengarep ngene sangare ra karuan. Ali ya, ngantek krek kalah. Mbak, awas nek tiba, Mbak. Awas hati-hati, Mbak. Nggih. Nah, ya Allah. Ngantek dredeg lho, Mbok. Iya, ngantin dredeg kabeh. Selakna Prawan Kalimantan. Prawan Kalimantan. Ben marem ya, Nduk. Ben marem, Mbok. Prawane yang mana? Mbak Eka. Heeh, Mbah Batarjo mang ndi? Lungo. Tak kon milih ngono lho. Eh, sing mbok kon nyanyi sing ndi nomor pira? Mau coba barang dengah ngono. Milih ditingi sing ndi ben marem. Rene, ditingi sing ndi milih? Eh? Ngono tok isine iso. Eh? Iso. Eh? Mbok e, lho babonane ijen mbok kon nyanyi. Aku iki apike nek ora nyanyi ya, Mbah. Apike nek sorak-sorak tok. Oke, digoyang ada Perawan Kalimantan ya. Heeh, yuk. Ayo Kang, maju Nduk. Iya, Mbok. Iya, Cahayu. Iki lho Mbah, putung sing cek perawan Mbah ya. Heeh. Tak tawak-tawakno nek menawa payu sisam kowe, Nduk. Mbok tawakno piro, Mbok? Tak tawakno murah meriah ae. 20.000 lah nek kowe. Tambahi ya, Mbok. Ora buta wong kowe rada ireng kok iso tambahi barang. Nek kuning ngono ya 35, ireng kok njaluk tambahan. Ya. Ya. Ireng sing larang jare Mbak Ela. Ireng larang apa kok iso burem ora ketok kok iso. Biasane gratis nih. Iya bener, panjak kendang sing tok gratisan terus. Ayo apa omong apa kowe ya. Nek Mbah aja kuatir Mbah, sayang. Ayo Perawan Kalimantan ini monggo langsung aja yuk. Langsung digoyang di single ada Perawan Kalimantan. Kau ikan sakelingan, kawan ayu kan.
Kanjeng. Selamat malam buat artis-artis Wahyu Manggolo Oce yang makin cantik dan imut-imut aja. Jek. Ini saya mau minta lagunya ada Nyidam Pentol. Oke. Mbah iki mbah pentole sapa? Nyambuh kok tak. Yang kedua ada Bajing Loncat Tiryakno. Nggih. Spesial harus dituruti tertanda dari wong kudu goyang ya. Akeh iki mau mbok isine. Isine, Nduk. 30, Nduk. 30 iku kon reakan, Mbok. Angkot di Mbok ya aja kuatir. Tenang. Dari masnya yang sebelah sana. Oke. Okay. Kenapa mas, sama ditari. Dari yang ngepong rejo tadi, Nduk. Iya. Terus dulu. Mm. Lagunya ada Tersisi. Ada. Kena Bodoh. Kena Bodoh. Oke. Okay. Tersisi Mbak Getel ya. Oke, okay, Mbok. Nyanyi ya. Oke. Okay. Cukup yang terus, sekali-sekali nyanyi ngono lho ya. Engko bariki Kena Bodoh, Mbok ya. Kena Bodoh terus ae. Mari, Nduk. Ada Tersisi, semoga. Yuk. Monggo. Bareng Jeng Kidel Wati yuk. Spesialnya buat cowok-cowok yang anti galau, Bo. Cowok-cowok yang galau-galau. Iya. Yuk, Diko yang ada Tersisi. Di. Sekali-sekali lanjutannya deh ya. Iya, Bo. Diko yang lagi spesialnya buat ABK-ABK yang ada di Dorokandang. Juga spesialnya buat pemuda Karang Taruna. Thank you.
kasih ya, yang namanya tersisi telah berlalu. Iya. Langsung aja kita goyang kembali bersama artisnya yang belum hadir. Iya. Dipanggil bersama Dajeng Elisha Amelia. Oce, dipersilakan tempat dan waktunya. Oke. Diaturi Kang Mundina, ayo. Diaturi Pak Mundita Naim. Ada Keno Godo, ada Kembang Latar, Masa Lalu. Yang mana? Diaturi Kembang Latar. Ya. Kembang Latar langsung aja dimainkan bersama Jeng Eli. Tentunya masih bareng Wahyu Manggolo Oci. Langsung digoyang tombong atuh. Kembang Latar mainkan bro. Esek esek yuk. Bersama si rambut gimbal dari Wahyu Manggolo. Amin.